Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li julasaina hadza bi barakati hadhil mujalasah yasir umurana wa umruhu min umuri dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir li bahri syafa'ah sayyidina mahbub Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadrati jami ikhwani minal anbiya wal mursalin wa ulil azmi minar rusul wa jamil malaikatil muqarrabin alaihi wassalatu wassalam jamil malaikatil muqarrabin khulafai rasyidin Abu Bakar As-Siddiq Umar bin Khattab Utsman bin Affan Ali bin Abi Thalib wasitatil ladzi hum tamam wa syarahtul Hatab bin Zubair Abdurrahman bin Auf Sa'ad bin Abi Zaid Sa'ad bin Abi Waqqas Abi Ubaidah Amir Jarrah wa alayhamatil arba'ati fi din khususan Imamuna Syafi'i radhiyallahu anhu wal hadrati mu'allif hadzal kitab Abdul Wahhab Asy'arani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadrati jami masyayikhina khususan Mbah Jazil Utsman wa Mauladi khususan Mbah Zainuddin Jazuli, Mbah Munif Jazuli, Mbah Fuad Munif Jazuli, Mbah Mahfud Suran bil khusus Ki Hamid Jazil Husmi wa jami ma dzakarna fi fatihatina wa ma dzikra fi dzikri ghafilin khususan Imran bin al-Husain. Al-Fatihah. Hadrati li azwajina wa walatina wa dzurriyyatina wa jama'atina ya hadi hadahumullah ila aqwami tariqi wal huda. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Wabil khusus tiyang sepah kula panjenengan sedaya ingkang sampun sumari Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihi wa'afanhum waj'al qabrahum rawdatan min riyadhil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darini amin ya mujibah syailin. Kalau wingi tentang masalah mulazamatul adab, netepi adab, baik adab dumateng Allah, adab dumateng masyarakat, adab dumateng konco, adab dumateng tangga lan lintu-lintunipun. Kita kedah tetap memakai adab sebagai suguhan awal saat kita bertemu kali saudara-saudara kita atau bertemu dengan konco-konco bolo-bolo khususipun dumateng para sesepuh-sesepuh. Hingga kita tampilkan pertama kali mboten lintu adalah adab. Wa qalu lan dawuh sapa ulama salaf. Dawuhipun man tarakhasa fil adab raja'a min haitsu ja'a. Utawi sapa wonge iku tarakhasa milang-milang enteng. Tarakhas ini sakjane dispensasi waya kemurahan. Tapi makna muradipun sing jelas ini milang enteng, menganggap remeh. Fil adabi ing dalam masalah adab raja'a mongko bali sapa man min haitsu ja'a saking sekerine teka sapa man. Uang kok dalam sebuah organisasi atau dalam kehidupan iki kok ngenteng nih masalah adab, ndak memperdulikan adabiyahipun, mongko dhek iku akan kembali seperti sedia kala saat dia datang. Ibaratnya umpamane wong kok sekolah tapi kok nek kono iku ngenteng nih masalah adab, mongko dhek iku akan pulang seperti halnya dia saat pertama kali sekolah manane ora ana apa-apa nih, mboten apa-apa nih. Jadi dia akan kembali seperti asal mula ia datang.
Jadi tidak ada buah sama sekali, tidak ada sesuatu yang dibanggakan. Iki bila tarakhus fi mas'alatil adab, atau kita menganggap enteng ing dalam masalah adab, atau kita tidak beradab. Wa qalu lan dawuh sapa ulama, man la adabalah fala syari'atalah wala imanalah wala tauhidalah. Galak malih niki. Dawuhipun ulama, man utawi sapa wong iku la adaba ora ana tata krama iku maujud lahu kedhiman pada diri seseorang kok tidak ada adab sama sekali, mongko ya fala syari'ata, mongko ora ana syariat iku maujud lahu kedhiman. Wala imana lan ora ana keimanan iku maujud, wala tauhid lan ora ana tauhid iku maujud ai lahu kedhiman. Jadi wong ku lek dalam diri tidak ada adab, iku padha karo dhek iku ora duwe syariat. Syariat itu tatanan. Juga tidak ada keimanan pada diri mereka, pun juga tidak ada bukti atas ketauhidan Allah di diri mereka. Jadi ora kimatalah, ora ono aji kertane blas wong ngono kuwi. Tidak ada sama sekali derajat mulya wonten ngersanipun Allah. Wong wonten ngersanipun masyarakat mawon mboten wonten apa malih ing dalem ngersanipun Allah. Niku bila orang tersebut niku la adaba lah, tidak ada adab. Mboten wonten sopan santune. Milane awake dhewe urip teng Jawa niku penak. Dadi kejawen niku penak. Adab unggah-ungguhe wong Jawa niki aja dianggep tradisi nenek moyang. Mboten. Ini adalah sebuah renungan sing menghasilkan adabe kados mekaten kalih tiyang sepah lan lintu-lintunipun. Lana lek wis ora duwe adab ya wong Jawane ilang. Wong Jawa tapi ora ngerti Jawane. Sampai kaya ngono. Kronten nggih wau, orang itu kaya dalam sebuah pergaulan nggih sing didelok adabe. Adabe apik. Mongko ya itu mencerminkan diri menjadi pribadi-pribadi yang unggul krana beradab. Sebab nggih winginane al adab faqal ilmi ma, adab niki sak ndure ilmu. Nah, orang kok berilmu tidak beradab, lah niki apa artinipun ilmu yang ada yang melekat. Toh memang intisari dari ilmu itu ya adab niku. Ilmu cara gamane alat, le adab itu praktek. Ilmu itu sebuah alat untuk mencapai adab, ngoten. Lah urut-urutannya saja nih berilmu terus beradab. Melane kok orang kok berilmu ndak beradab, lah niki cara buahe ini, cara parine pari gabuk. Pari gabuk. Jadi yo la faidah lah, ndak ada faedah sama sekali. Dumateng tiang-tiang kados mekaten niku. Lah awake dhewe nyamari kalau bergaul dengan orang sing ugal-ugalan kados mekaten niku merusak keimanan kita, merusak keagamaan kita, merusak katakanlah pada diri sendiri. Mulane teng kitab-kitab niku awake dhewe kudu harus memilih utama-utamanipun atau pimpinan sebuah kaum kalau kita itu ada di dalam kaum. Kalau kita ada di masyarakat niki pilihlah teman orang yang unggul di dalam masyarakat itu. Wong sing paling apik di masyarakat itu cedekono. Buatlah teman supaya kita niki nderek katutan mulya apik. Wa qalu lan dawuh sapa ulama, al-abdu utai kawula seseorang iku yasilu bakal tumeka sapa abdu bi ibadati kelawan sebab lantaran ngibadahi abdun tumeka ilal jannati maring swarga. Maknanipun seseorang itu akan sampai ke surga sebab amaliyah ibadahi. Sepindah malih ibadah yang kita lakukan itu adalah mampu menyampaikan kita ke surganya Allah.
Wala yasilu lan ora bakal iso tumeka sapa abdun ila hadratillahi maring pangayomane Allah, marang ngersanipun Allah illa bil adabi angin kelawan nganggo adab fil ibadati ing dalem ibadah. Tapi wong niku mboten saged dugi wonten ngersanipun Gusti Allah kecuali dengan adab di dalam ibadahipun. Jadi amal iki iso nyampaikan kita ke surga tapi ora iso nyampekno ke hadirat Allah. Maknane umpamane awake dhewe beramal, amal ditampa iku bisa masuk surga, tapi tidak bisa melihat Allah. Penak omong ngoten cara gampang. Nah dengan amaliyah, dengan tindakan kita mungkin kita bisa ke pendopo kabupaten, tapi ora mesti nek kono iku iso cetuk gayeng karo bupati. Gampange ngoten itu. Jadi amaliyah kita ini bisa menyampaikan ke surga tapi mboten saged menyampaikan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Itu harus dengan adab. Umpaman kota ngayal ya mboten saged kok wong-wong ra duwe adab kok. Wis teko pendopo arepe masuk ya cetuk bupati krana ora duwe adab, ugal-ugalan, pakaiane ora genah, omongane ora genah, mesti dicegat karo penjagane. Sama niku, tapi kan ya sampai iso teng pendopo. Mung untuk ya melihat, untuk berduduk nggih. Ria kalih bupati ora iso krana ora ngangge tata kramanipun, ndak gawe prosedur adab sing wis ana tertera di dalam peraturan. Semonten ugi ing dalam masalah ibadah niki ya nek adab-adab yang harus kita lakukan. Kalau ndak dilakukan mongko ya wau sampailah kita ke surga tapi tidak sampai bisa wonten ngersanipun Gusti Allah. Sebab nggih wau illa bil adab fil ibadah mang, kecuali kalau kita niki ibadah dengan adab-adabnya ibadah. Nawaman lan utahe sapa iku lam yura ora bisa ngreksa al adab ing adab fi taati dalam ketaatane man, bahwa mongko iman iku mahjubun dialing-alingi an robi saking pangerane man. Lha wong kok mboten saged ngreksa adab, ya mang lho wong kok kita itu ora duweni adab di dalam ketaatanipun. Jadi yang dalam taate dia itu tidak beradab. Bahwa mahjub min rabbi, mong kuwi mang dialing-alingi sangka Allah Subhanahu wa taala. Wa qalu lan dawuh ulama tarkul adab mujibun litordi. Bahasane ngoten. Jadi meninggalkan sebuah tata krama atau adab iku mujibun netepaken litordi maring ditolak. Kalau kita dalam kehidupan tanpa beradab, mongko kita niki akan tertolak. Nek ndi ditolak, wis mesti niku. Kecuali padha rewa-rewone, padha sak levele. Jadi adab niki penting sangat. Sebab sarine ibadah, sarine ilmu niki nggih teng adab. Cara yang perlu diketokne dalam sebuah ya organisasi atau kemasyarakatan niki is adab niku mawon diupayani. Aja sampai memandang remeh pada seseorang. Aja sampai mengucilkan orang lain. Jangan sampai menganaktirikan orang lain sebab tidak punya kemampuan ojo. Kronten pun enten unen-unen kulo insanin maziyah. Setiap manungsa niku ada keutamaan. Setiap uang itu punya kelebihan yang tidak dimiliki oleh orang lain. Nah, kelebihan yang ada pada diri kita niki sing tahu ya panjenengan sedaya. Dikukuhkan oleh orang di sekeliling jenengan. Intinipun apa? Sing penake omong niki jangan sampai kita niki pisan-pisan ngeremehno wong. Senajan ketinggali remeh, tapi wis urusane dhek niku. Tapi hati kita harus terjaga saestu untuk tidak menghina, untuk tidak meremehkan, merendahkan orang lain.
Karena sekali kita merendahkan orang lain, maka sebenarnya awake dhewe sangatlah gagal dalam membenahi diri sendiri. Sebab wong niki lek man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Niku. Jadi penting sangat. Jadi sebenarnya hakikate kita ini akan mulia kalau kita bisa memuliakan diri sendiri. Kita akan mulia di hadapan Allah menawi kita niki memang memuliakan diri, mapakne diri, kemuliaan nggih nderek agama Gusti Allah. Niku. Dadi ndak usah golek mulya den benden mulyani wong mboten usah. Kangelan nggih, ragate akeh. Lek awake dhewe urip mung pengin dimulyakno wong, pengin digungne wong, pengin dihormati wong, ragate akeh. Sing simpel niki kita menghargai diri sendiri, monggo kita akan mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lek teng ajenge Allah mulya, lah mengke manut niku. Ing dalam masalah kelingkungan dunya nggih manut. Wa qalu lan dawuh sapa ulama, tarkul adabi. Oh sampun wae. Faman mongko utahi sapa wong iku asaa gawe ala sapa man al adaba ing adab alal bisa ing atase lemeke keraton rudha mongko den tolak atau den balekaken sapa man ilal babi maring lawangane ratu. Sebab wong kok ora gawe adab saat pengin suwano sebuah kerajaan, mongko dia itu akan dikembalikan ke asal, ora oleh mlebu, ditolak. Balene teng gerbang. Napa malih niki teng ngersanipun Gusti Allah. Lebih teliti malih. Nggih, lebih teliti malih. Wa man lan utahi sapa wae iku asaa. Gawe elek sapa man al adab ing adab alal babi ngatasé lawang. Sik nek lawang mawon ape mlebu wis elek adabe ora gawe tata krama. Rudha mongko den balekaken man ila siyasati dawabi maring nggon ngajari tunggangan. Maknanipun wis dihinakan malih. Ngoten. Cara katakanlah awake mempelajari atau belajari jaran, mbasan dimus ben iso ben tunduk karo tuane. Lembasan tiga metu urung sampai ke arena dhek iki wis elek adabe sing nyepak-nyepak sandane. Mongko dhek dikembalikan nek kandange nek diajar nek ben iso beradab. Ngoten niku. Wong nggih ngoten niku. Oke, wane nggih ngoten niku. Dadi awake dhewe iku cara mblajari sapi ya dikon nyikar. Mbasan wis digawe nek dalan kok ora manut karo tuane. Ya ora sida nggih nyikar neh dilebokne ning kandang diajar neh ben manut. Nafsu nggih ngoten niku padha wae. Wa qul lan dawuh sapa ulama mawasala ora tumeka. Iki umpamane ma niki dimaknani tenanan ku wis ora tumeka. Malane nek masalah ora tumeka. Fi'li madhi. Sapa auliyaullahi wali-waline Allah, pira-pira kekasih Allah. Ora tumeka ilama maring barang wasalu kang atau derajat makom. Wasalu kang tumeka sapa auliya fi kasratil a'mali kelawan akae pira-pira amal ibadah. Dianggep aja nganggep bahwa wali-wali Allah iku iso dadi wali iku krana barokahe akeh ibadah iki mboten. Lek ngibadahi iso padha-padha karo awake dhewe. Tapi napa kok saged menjadi auliyaillah, menjadi kekasih Allah? Niki wa inna mawasalu lan angin pestine padha tumeka sapa auliyaillah bil adabi kelawan nganggo adab wa husnil khuluqi lan apike budi pakerti. Jadi wali-wali Allah wis tenar wali songo. Ngoten mboten kok dadi wali kekasih Allah krana akeh ngibadahi nggawa wethu. Shalawatane akeh, istighfare akeh. Mboten cuma niku. Tapi teng mriku niku wa inna mawasalu bil adab wa husnil khuluq.
Tapi dheke tumeka derajat kewalian niki krana dalam ibadahnya niki disertai adab lan dalam serawang teng masyarakat niki bi husnil khuluq. Malah napa enek wali gampang nesu, dilokne muring-muring, ora ana ceritane. Dia tetap santai, tetap tenang, selalu mengarahkan. Senajan dielek ya tetap apik. Wong adab, wong husnul khuluq. Para nabi nggih ngoten. Jelas-jelas dihina di depan orang banyak, dia santai mawon. Mboten sampai dilebokne ati. Mung cara notoke ya menyadari innahu la ya'lamun ngoten mawon. Wong kuwi ora ngerti ya wis bene. Wong jenenge wong ora ngerti kok. Arepe omong ndabula kaya apa ya wis dibene, ora usah dilebokno ati. Model-model ngoten niku ya angel. Nggih. Apa maneh awake dhewe wong awam ngeten niki. Mung setidaknya kita kan punya rujukan, kita punya idola, kita punya yang dienut, ya nuten niku. Ngoten. Kudu dinut. Ya botol lah, umpamane diseneni wong atau tidak dipedulikan orang, dihina orang, ini ora usah mangkel, nyapa mangkel. Dilem wong ya ora usah bungah, nyapa to bungah. Wong kita mangertosi alhamdulillahirabbil alamin kok. Jadi alhamdulillah niki kan pujine awake dhewe marang Allah, pujine makhluk marang awake dhewe, pujine Allah marang Allah. Lah niki semua itu milik Allah. Alhamdulillah. Lah awake dhewe diwada marang wong nyapa susah niki. Mboten napa-napa. Santai mawon. Mung kita harus tahu diri, memang kalau salah ya dibenahi ngoten mawon. Aja sampai punya sakit hati atas tindakan atau ucapan tiang-tiang ngoten niku. Mungkin lara dhewe jenengan. Ora usah. Di sepuro ngoten mawon. Nggih aliran darah lek lancar. Penyakit dapat bersarang. Sebab badhe los. Dados walinipun Allah tumeka derajat kewalian niki bukan karena banyaknya amal, tapi krana adabiah, krana akhlakul karimah ingkang dipun lampahi. Fa'lam mongko ngerti sira zalika ing kono-kono luzumul adab li auliyaillah ya akhi sedulur lanang ingsun. Lek pun ngertos mekaten niku monggo ora kok terus awake dhewe iku wis aku tak ndak patek ibadah ae. Aku tak maknanipun ibadah awake dhewe niki bil adab ngoten lho. Sebab kilatil ibadah mal adab iku afdol daripada aksarul ibadah bila adab. Kita niki ngibadah marang Gusti Allah disertai adabiah sing sae. Iku jauh lebih bagus daripada akeh ibadah tapi ora dibarengi adab. Asasul adab atau asli adab winginane sampun dipun dikaaken nggih. Niki ketika kita niki melihat diri ini dengan pandangan penuh kekurangan, tapi kalau melihat orang lain memandang dengan penuh kesempurnaan, iku dasare adab. Lek ngoten dalam ibadah kita niki mboten itu. Sebab ibadah niku lek gur menyebabkan awake dhewe sombong, iku malah mudharati. Malah mudharati itu bahayani marang awake dhewe. Wala taghful. Termasuk wasiatipun Abdul Wahhab Asy'arani. Wala taghfulan aja lali sira. Lali nopo an zikrillah saking zikir marang Gusti Allah. Awake dhewe aja lali, aja sampe ya lali ora zikir marang Gusti Allah. Wingi minimal kan sampun dipun dawaken paling efektif to. Napa fi awwalil lail wa akhiril lail. Fi awwalin nahar wa akhirin nahar. Ya iku praktekno.
Nggih, wekdal-wekdal itu ojo sampai kita niki mboten zikir marang Gusti Allah. Supaya kita niki semakin ke depan semakin indah, semakin bisa ya merubah diri dari mazmumah ilal mahmudah. Dari kejelekan menuju kesaenan. Ini berangkat dari zikir kala wau. Faqad qalu mongko teman-teman dawuh sapa ulama, dawuhipun man nasiyallaha taala faqad kafara bihi. Utawi sapa wonge iku nasiya lali sapa man Allah taala ing Allah taala faqad kafara mongko teman-teman kufur sapa man bi kelawan Allah. Iki tingkatane wis wong dhuwur niki. Jadi semasa seseorang itu lupa dengan Allah itu jenenge kufur. Tapi niki maknanipun niku mboten kok mengkufuri atau lali dari sifat-sifat Allah, bahwa kita meninggalkan Allah itu sifatnya ora agung dan lain sebagainya, mboten. Niki lali saking nikmat-nikmatipun Allah. Milane wong atau wali niki seret lali karo Allah ngono ya wis sebuah kemaksiatan. Beda lek awake dhewe lali pirang-pirang jam ya santai-santai mawon. Tidak sampai parah. Tapi lek wong semakin dekat kepada Allah, mongko ya milane salah satu doa ipun Kiai Hamim Jazuli niki bidawamil ma'rifati adim liqa'ana bi hadratika ilahana ya ilahana. Jadi nyuwun dumateng Gusti Allah ya dawam lima ma'rifatillah. Sedetik pun tidak ketinggalan, selalu on kepada Allah. Sebab sak detik on niki lek mungguhipun wong sing cedhek marang Gusti Allah iku sebuah kehinaan saestu. Beda lek awake dhewe. Beda lek awake dhewe lali pirang-pirang jam ya wis biasa. Nggih, biasa. Yaiku melihat tingkat atau latar belakangipun tiyang beda-beda. Karena beda-bedanya kita kedekatan kita kepada Allah. Ana sing wau nggih. Rong nafas, telung nafas ora lali atau lali marang Gusti Allah niku wis biasa. Enek sing sakmono iku sebuah kehinaan dan lain sebagainya. Wa qalu lan dawuh para ulama, sapa ulama? Kuluman ing dawuh kuluman. Utawi saben-saben wong tasahala kang gampang bil ghaflati kalawan lali walam takun lan ora ana sapa apa ghaflah ya ale ngatasé man iku asyad luwih abot minder bisuyufi saking den pukul pedang bahwa mongko ta iman iku kadipun wa kang ora layaji kang ora teka minu saking man apa syai'un suci-suci fitorik ing dalem jalane Allah. Setiap wong kok gampangno lali. Oleh gampane lali niki walam takun ali asyaddu min dzurbi suyuf. Mongko dia itu bohong. Mananipun sakjane wayahe lali itu ya lebih menyakitkan daripada disabet pedang, ngoten. Niki wis cara gampane kan wis wong wali tenanan niki. Wong sing paling cedhek marang Gusti Allah. Lali marang Gusti Allah iku lho. Iku jauh ya, lebih menyakiti dirinya daripada disabet pedang. Ngoten niku. Mulane awake dhewe lali wis langganan. Wis langganan. Awake dhewe niki wong wayahe salat wis iso salat ngoten wis kudu bersyukur saestu. Waya poso iso diparing poso iku kudu bersyukur saestu. Dene bare lali wis biasa. Tingkatane ngoten niku. Tingkatane dhewe nggih wau lho, menjaga dos pundi salat iku ora sampai ketinggalan. Ngoten mawon lho. Dos pundi awake dhewe zakat fitrah iku ndak sampai ketinggalan. Dos pundi poso niki kok ndak sampai kita tinggalkan. Meninggalkanlah ndak apa-apa tapi harus disaur sebab ada uzur-uzur yang
baru datang atau udzur-udzur sing tidak terduga. Tapi masalahnya kan kita harus tetap bab kewajiban itu kudu genep ngoten. Salat ya ngoten. Kalaupun toh di masa muda kita niki memang sering meninggalkan salat. Ya saurunge mati ngono ya dikodok to. Ya dikodok. Sailinge pira dikodok supaya kewajiban iki trep. Jadi tidak dipertanyakan malih. Kudune kan ngoten. Umpamane awake dhewe dalam perantauan umpamane suatu saat was winginane atau dhisik jaman dhisik awake dhewe sering tidak poso ya ora disaur. Ya sauren saiki. Kharija Ramadan atau di luar Ramadan ya sauren. Walaupun toh di situ kalau dalam ahli fikih niki sudah masuk Ramadan itu ada tambahan denda 7 on. Nah aku piye to Pak pirang-pirang tahun ya 7 on kali pirang tahun ninggal 15 tahun ya malah 15 tahun. Lah apa saged ya saged dicicil enten napa-napa dendane. La yaji'u minhu syai'un fi thariq. Jadi model wong ngono kuwi mang lali Allah lebih gampang daripada disabet pedang. Kudune kan ngoten. Monggo dhek iku ya ndak ada derajat sama sekali di hadapan Allah. Ngoten. Kudune lara nek disabet pedang itu lebih sakit kalau kita lupa kepada Allah. Wa qalu lan dawu ulama idza tarakal arif nalikane ninggal sapa arif wong ma'rifat azzikra ing eling ing Gusti Allah nafsan ing dalem sak nafas au nafsaini utawa rong nafas kaya mongko gandeng gegem katakanlah sapa Allah lahu maring arif syaitonan ing setan bahwa kalau utai setan lahu maring arif iku qarinun kanca. Bahkan dawuhipun ulama sing ahli ma'rifat niki ketika seorang yang ma'rifat kepada Allah niki meninggalkan eling hanya 1 nafas atau 2 nafas mongko Allah niki memberikan konco setan. Dek berarti ya diwehi konco tapi plek mung ora plek sing mendekatkan diri kepada Allah mboten tapi setan. Nah, sebab setan itu hanya akan menjauhkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek wong wis wong arif billah niki kok ninggalno zikir marang Gusti Allah hanya 1 nafas atau 2 nafas mongko Allah iku wis langsung ngwahi batur setan marang wong kuwi. Wa amma ghairul arifi anapun utawi salehane wong makrifat niku fayusamahu mongko den murahaken bimisli dzalika kelawan mengkon-mengkon tarku zikir wala ya'khudhu lan ora ditatrapi sapa ghairul arif illa fi misli darajatin angin sepadane derajat au darajataini utawa 2 derajat au zamanin utawa sak zaman au zamain utawa 2 zaman au sa'atin utawa sak jam au sa'atan utawa 2 jam ngalah hasabil maratibi ing atase melang-melang pangkate atau derajate. Lain halnya seperti kita niki wong awam-awam niki wis beda. Ada sebuah dispensasi atau ada bonus. Ya, enak bonus. Jadi sekali kita mboten imut Allah ya ora ditatrapi. Mong lah wong-wong sing wis arif billah ngoten niku ya sekali lali sak sret ngono kae ya wis. Ya wau. Allah menghadiahkan korin dari syaitan, kanca raket sangka syaitan kuwi. Wa qarrawalan teman-teman ngriwayataken sapa Syekhoni Imam loro Bukhari Muslim. Qala dawuh sapa Allah Taala berarti hadis qudsi. Ana utai ingsun iku inda zanni abdi ana sandinge penyanane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Ana utai ingsun iku inda zanni abdi
ana sandinge penyanane kawula bi kelawan ingsun. Intinipun Allah niki seperti halnya penyanamu, ngoten ya. Jadi Allah niki menurut atau ikut oleh panjenengan nyono. Nyono Allah iku adoh ya adoh, lek cethek ya cethek, pokoke melihat penyanane seorang hamba. Niki Allah. Ana indah zani abdi bi. Wa ana lan utai ingsun Allah iku ma'hu bareng sartane abdun ing zakaroni nalikane emut sapa abdun ing ingsun. Allah pun dawuh ini teng hadis qudsi. Lan aku Allah iku selalu bersama orang ketika orang itu emut atau eling karo aku. Jadi sepanjang wong kuwi emut marang Gusti Allah, Allah bersamanya. Allah selalu melindunginya, Allah selalu menjaganya. Fa in dzakaroni mongko lamun eling sapa abdun atau sapa abdi ing ingsun fi nafsihi dalam atine abdi zakartuhu mongko emut sapa ingsun Allah ing abdi fi nafsi ing zat ingsun. Kalau dia seorang hamba tersebut eling marang Gusti Allah ing dalam atine, Allah pun ya meletakkan dia di hati Allah. Jadi dia ya diilingi Gusti Allah. Wa in dzakaroni lan nalikane eling sapa abdun ing ingsun fi malain ing dalam perkumpulan, zakartahu mongko eling sapa ingsun ing abdun fi malain ing dalam perkumpulan khairin kang apik. Kalaupun toh dia nyebut eling marang aku Allah di dalam jamaahnya, Allah pun ya akan menyebutnya di jamaahnya Allah. Ing dalam perkumpulannya Allah sing sae. Wong langit kabeh diomongi, malaikat-malaikat diomong. Iku lho hambaku eling marang aku. Di hadapan makhluk-makhluk Allah ning langit ya diomongno ngoten niku. Tapi lah kita menyebutkan Allah eling marang Gusti Allah sendiri, maka Allah pun juga menyebutnya di hadapan Allah tok. Tapi lah yo karo awake dhewe, awake dhewe menyebutkan Allah, mengutamakan Allah, ya melafatkan Allah di hadapan orang banyak, maka Allah pun juga mamer nih, iki lho kawulaku imut marang aku, niku di hadapan hadirin nek langit kono. Padha. Jadi mulyane seperti kita memuliakan Allah. Kalau kita mengal-Qur'ankan ya, mbane weden dan mewedenkan Al-Qur'an. Berarti awake dhewe kan ngumpulno asma Allah. Kalau kita niki ngumpulno asma Allah dengan sendiri, mongko Allah pun juga dengan sendiri. Tapi kalau kita membanggakan Allah, ngumpulno Allah di dalam wong akeh, mongko kita pun juga akan disebut-sebut di hadapan makhluk teng langit akeh. Niku makna saking hadis qudsi kala wau. Warawalan ngriwayataken sapa Ibnu Hibban. Aksiru zikrallahi ta'ala hatta yaqulu majnun. Aksiru ngakeh-ngakehno sira kabeh zikrallahi ing zikir Gusti Allah, ing zikir marang Gusti Allah hatta yaqulu sehingga padha ngucap sapa menungso ai anta majnunun utawi sira iku wong sing edan. Sampai kaya ngono kuwi sebutlah Allah di mana saja saakeh-akehmu sehingga awakmu dikatakan majnun karo wong. Iki sering diunekno mubalik. Jadi kita menyebutkan Allah nek pasar, nek wong kabeh di hadapan ya bolo-bolo sakandane dzikir Allah. Sehingga wong-wong sing ndelok awakmu kuwi ngarani lah awak iku majnun. Wong kuwi lagi edan anyaran. Nek ndi nyebutne Allah. Nek ndi kok tasbihan. Ya bene ora apa-apa. Mulane lek nek sebuah kejadian wong nyekel tasbih wae kaya ya bene
Memang awal tangga menuju ridhone Allah, menuju tetepe zikir sampai ke hati niku ya lewat arkaniyah ngono, lewat anggota badan ngoten niku. Sing penting awake dhewe ya memang bener-bener pengen mendekat kepada Allah wis cukup. Urusane diarani wong pamer apa ora kan dudu masalah awake dhewe to. Nyapa melok-melok iku wis biyene. Niki ngoten niku. Jadi aksiru zikrallahi ta'ala hatta yaqulun nas alaika majnun. Ya ngono cara gampangane. Jadi sebutlah Allah saakeh-akehe sehingga wong sing roh awakmu itu mengatakan bahwa kamu itu majnun sebab awakmu itu zikir marang Gusti Allah nek dalan, nek sawah, nek pasar, nek endi wae Allah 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 Allah. Wis ngono wis bene dikatakan majnun ya bene. Kan winginane kula sanjangne. Biarlah kita niku terkoyak nama kita jelek di hadapan manusia, tapi indah di mata Allah. Ya ngono kuwi ndak peduli, sing penting awake dhewe bener jalure ngoten mawon. Lha apa enek jalur sing ora bener? Ya enek, ya memang kita umpane zikir marang Gusti Allah ya golek lem-leman. Ngene jenenge awake dhewe salah. Maka kita niki masuk ke jaring syaitan malian. Pengene apik tapi ternyata justru buyarno derajat kita di hadapan Allah. Itu yang dihindari. Lek mboten terusno awakmu tasbih nyekel tasbih ngeten iki teng dalan-dalan terusno. Sing penting niate iku apik. Warawalan ngriwayataken sapa Muslimun Imam Muslim wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wal Bazaru lan Imam Bazar. Ala unabbiukum bi khairi amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum ila akhirih. Ala unabbiukum apa ta ora nyeritakaken ingsun ing sira bi khairi amalikum kelawan luwih apike amal-amal sira wa azkaha lan tegese luwih bagus-baguse amalikum inda malikikum ana sandinge ratu sira kabeh warfa'iha lan luweh luhur-luhuri amal fi darajatikum dalam derajat sira kabeh wa khairin lan luwih apik lakum maring sira min infaqi dzahabi katimbang nginfakaken emas wal warokilan perak utawa seloko wa khairan lan luwih bagus lakum mak kedue sira min antal laqau saking yen tetemu sira atuwakum ing satru sira fatadribu mongko pukul-pukulan sira anakum ing pira-pira bulune ada aduun wa yadribu lan padha mukul sapa aduun anakum ing gulu sira tak wae weruh yo cara gambane ngoten khairu amalikum wa azkara luwih api-api amal awakmu ana sandinge Allah luwih luhur-luhur derajatmu ana sandinge Allah lan luwih api-apike amalmu daripada amal menginfakkan emas perakmu utawa luwih apik katimbang awak iku bertemu musuh dalam sabilillah saling pedangan ya saling pukul memukul iku ana sing luwih apik. Nah terus para sahabat dawuh qalu mongko dawuh sahabat bala nggih Gusti jenengan mangertosi napa niku kala dawuh jenengan kuwi zikrullahi yaiku emut marang Gusti Allah. Dados emut marang Gusti Allah, zikir marang Gusti Allah iku jauh lebih bagus daripada awakmu meninfakkan, awakmu nguwehne emasmu, nguwehne perakmu. Iku sik luwih apik, lebih berarti di hadapan Allah emut marang Gusti Allah. Utawa luwih apik amalmu utawa katakanlah iman marang Gusti Allah iku luwih apik katimbang derajat-derajatmu sing wis enek nek diwehni marang Allah saiki. Iku sing luwih apik ketika awakmu iku iman marang Gusti Allah. Bahkan andaikan kamu rela mati dalam peperangan iku sik jauh lebih bagus imut marang Gusti Allah. Jadi intinipun urip nek donya niku kan imut marang Gusti Allah.
Termasuk sholat niki kan tujuan awal diwontenaken sholat, diwajibni sholat niki li zikri, supaya awake dhewe iku imut marang Gusti Allah. Kita sujud meletakkan anggota sing terhormat yakni kepala dijekene paling ngisor. Iku nggih krana awake dhewe niki ya imut marang Gusti Allah. Betapa derajat kita ndak ana apa-apane. Sehingga anggota kepala sing paling terhormat dari kita ini kan kepala, itu dijekene paling ngisor. Niku ben imut marang Gusti Allah bahwa awake dhewe bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Niku tok. Berarti pesan moralnya kita sholat niki nggih ngoten niku, supaya kita menyadari posisi kita. Kita sadar diri siapa kita. Niku tok. Kronten lek digawa dalam sebuah kehidupan, awake dhewe engko lek salat iki bener tenanan niku nggih wau. Jadi senajan awake dhewe di lingkungan yang kumuh, di lingkungan yang penuh dengan kemaksiatan, awake dhewe tetap menyapa, tetap beradab kepada mereka, tetap berhusnuzon kepada mereka. Kita rangkul dengan gaya kita masing-masing, tidak menyakiti mereka. Melane teng salam menika kita waktu salam niku tetap di assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ke kanan, ke kiri pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap berdoa yang bagus-bagus. Kalau toh kita punya tetangga yang tidak enak, jadi kita niki lek saged menerjemahkan ya salat awake di dalam sebuah kehidupan ya ngono kuwi mang lho. Siapapun tetap kita pedulikan, kita menganggap memanusiakan manusia. Niki tok. Iku cara tingkatane ukhuwah basyariah ya ngoten niku. Awake dhewe ndandani ukhuwah nahdhiyah akar rumpute kangelan. Apa neh basyariah? Basyariah nggih wau. Awake dicelaku ya tetep santai, tetep apik, dinesoni ya tetep apik, dimuji ya tetep apik. Ya iku memang Kanjeng Nabi sing ngoten niku. Nabi awake dhewe niku melakno nabi sing paling mulya sebagai penutup para nabi niku wis ngoten niku. Akhlake kados ngoten niku. Jadi sepanjang niki ada hubungan kala awak niki mboten disakiti kaya apa ya mboten lara. Mung kalau toh agama sing diinjak-injak ya Kanjeng Nabi ya siap perang, siap membela. Wis ngoten niku. Lah awake dhewe model-modelnya ya kudu. Jadi sepanjang lek nyakit awake dhewe sebene awake dhewe ae apa. Tapi kalau sudah syariat diinjak-injak, dan niki kita harus berperang lillahi kalimatillah. Kita harus ya langsung respect langsung, kita harus reaksi langsung. Aja ngono salah ngono kuwi, ya ngono kuwi. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal